niki banjire 12 kabupaten. Ora mung trimo banjir banyu, ning banjir lumpur tambah gelondongan kayu. Ono banjir kok banjir gelondongan kayu gitu. Yo gek niki Pak, ya Allah. Mula kiambak niki panci kudu urip niku sing ngati-ati. Dawuh Al-Qur'an niku kan wis cetha. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Ojo kowe dong gawe kerusakan nang dhuwuring bumi ba'da islahiha. Sak lebare ditata digawe apik dening Allah. Allah niki pun nata Pak. Atau yang hari ini disebut dengan ekosistem. Bumi iki piye ben carane subur? Gusti Allah nekake udan. Nggih mboten? Udan kuwi piye ben ora ngambres-ambres ndadekke banjir. Gusti Allah ndamel gunung. Gunung terus dikei wit-witan tanduran. Supados napa nek ana udan banyune iki iso mresep disedot karo oyot-oyote wit-witan. Meresap menjadi simpanan air di dalam bumi, terus disedot dadi sumur nang desa-desa, terus mili liwat kali-kali niku resapan sangka gunung. Dadi wit-witan kuwi kanggo nyedot banyu, kok wit-witane malah digunduli. Menungso. Wit-witane digunduli, akhire banyune ora mresep, glontor banjir rono rene. Nggih napa mboten? Mula teng mriku niku awak dhewe kudu ngati-ati. Sedaya tanduran ki ana manfaate, Pak. Gusti Allah niku nggawe niku kabeh ana manfaate. Aja dikethoki diganti sak karepe dhewe. Wingine Banjarnegara nggih longsor sing pecah 3 dosa. Wonosobo lah wit-witan nang gunung nang pereng-pereng dikethoki diganti kentrang. Ya Allah. Wong wit-witan nang pereng ki dadi penyangga je ben ora gogrok nggih mboten? Dapuran pring barang ngoten nika ya ana manfaate oyote. Ora kok terus waton dikeprasi di. Wah niku sing kathah hasile kentang. Hasil kanggo kowe ning longsore. Lah kaya teng Sumatera diganti sawit. Sawit kan juga pohon, ada daun-daunnya. Ning akare sawit niku mung 1 meter 2 meter. Paling pol 3 meter. Beda karo akare wit-witan sing gede-gede. Wit mahoni, wit sono keling, albasia niku akare nunjem 6 meter 7 meter. Itu yang terjadi saiki diganti sawit ya kentir gawa banjir nggih mboten? Sing mangan juragan-juragan glondong nang Jakarta, sing kebanjiran dulur-dulur nang Sumatera. Ya Allah. Mula kiambak urip niki aja mikir butuhe dhewe. Mikir butuhe tangga lan mikir butuhe anak putu. Anak putu dipikirke, aja ming dikeruk wae mendina entek-entekke dhewe. Niki para rawuh, anak putu dipikirke sesuk isih do duwe banyu apa ora,
isih duwe alas pora, isih petuk wit-witan pora. Niki anak putu. Mila teng mriki niki kita mendhet iktibar. Doharul fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidin nas. Wis cetha kerusakan nang dhuwur bumi, kerusakan nang daratan nang lautan, bima kasabat aidin nas. Rusake iki mergo tangan-tangane menungso. Niki lho, Gunung Merapi alase dijaga ben ora banjir ngambrah-ambrah nggih mboten. Niki tanggung jawab awak dhewe nyelametke anak putu. Termasuk sing sederhana soal sampah tas kresek niku, Pak. Niki janjane wis ora usum tas kresek niku. Tas kresek niku, Pak. Niku nek limbuang sembarangan mlebu nang tanah mbuh plastik kresek, mbuh plastik bungkus emi. Niku engko awak dhewe mati, plastik iki jek wutuh tak kandhani. Plastik itu paling sulit diurai oleh tanah. 30 tahun tekan 50 tahun niku rajur. Awak dhewe mati, setahun pangan renget ana wis entek nggih mboten. Lah nek tanah-tanah niki sesuk kebak plastik, tanahe dadi ora subur. Anake dhewe sok nandur telo metu tas kresek. Nggih mboten? Putune kula sampeyan nandur bayem panen tas kresek. Dan niki lho para rawuh. Mila mulai ditata bareng-bareng. Desa-desa do gawe bank sampah. Endi nek sampah sing organik kaya godhong-godhong buntel-buntel niku nang tanah malah iso dadi kompos nambahi subur nggih mboten? Mula sakniki kan kudu dikurangi sampah-sampah plastik niki para rawuh. Kanggo njaga kelestariane alam, kanggo anak putu kula sampeyan. Nggih mboten? Bocah-bocah alhamdulillah do gelem ngaji teng TPA Al Iman. Iso diparingi khatam, diparingi tutup. Niki nikmat sing gedhe sing kedah disyukuri alhamdulillah. Mugi-mugi kanthi tasyakkur siang menika Allah Subhanahu wa taala kersa maringi tambahan kenikmatan dumateng kula jenengan, khususe bocah-bocah sing do khatam. Sampeyan menang isor Eyub kula sing kon kekaring. Geser mriki. Para rawuh sedaya ingkang kita mulyakaken. Kula niku kapan dong syukuran khataman ngeten niki, ndelok bocah-bocah do munggah apal-apalan maca juz amma niku remen. Nang ati melu bungah. Ning ya kadang-kadang ya kuwatire napa ke bocah-bocah rampung khataman ke sesuk do terus ora le ngaji. Modele nggen kula Garjo mriko yu. Model gen kula niku bocah-bocah ki do ngaji ming nek isih SD, MI. Begitu katam turutan lulus SD, mlebu SMP, protol ngajine. Niku gen kula.
Nggih sinten? Sami. Ya Allah. Kula nyuwun diteruske le ngaji. Lare-lare niku nek menggek katam turutan, katam Quran kuwi urung jaminan dadi wong sing sholih sholihah. Ilmiddin, ilmu agama niku kaya dene pondasi. Ngertos pondasi to, Bu? Bangun omah ki sing pertama kali dipentingke ki pondasine. Kapan pondasine wis pengkoh kuat, nembe sampean mikir masang boto. Bar masang boto, masang kusen, jendela lawang. Rampung masang kusen, masang molo, masang gendeng. Nggih mboten? Niku urut-urutane wong bangun, pondasi tetep nomor 1. Agama ki kudu di nomor sijekke, dipentingke. Bocah-bocah ngaji, saya suwele ngaji, saya kuat iman Islame, saya kuat pondasine. Nek wis rampung ngajine, pondasine wis pengkoh, jenengan garek pasangi boto, pengen gawe omah sing model opo? Wah, kula pengen damel model joglo, ya garek didegi joglone, ning sing penting pondasine wis kuat. Garek didegi pengen gawe omah Spanyolan, monggo. Sing penting pondasine wis pengkoh. Niku rahasiane. Lah sakniki wong-wong ki ora do mikir pondasi, Pak. Bangun omah wis ribut, urung-urung wis ribut golek kusen. Anak saiki sing dipikirke ming sekolahe. Anakku kudu dadi dokter, anakku kudu dadi tentara, anakku dadi insinyur. Niku lak padha kusen jendela lawang. Ning bocah-bocah rada iso ngaji, bocah-bocah ora do duwe pondasi. Nek ra ana pondasine ya ana angin sethithik ambruk. Nek ra ana pondasine udan sethithik banjir cilik wae kentir. Nggih mboten? Mila kula nyuwun pondasine agama, akidahe putra wayah jenengan sing pengkoh. Rampung MI, rampung SD, terus le ngaji. Syukur-syukur dikirim nang pondok-pondok pesantren. Arep sekolah kena ning ngaji luwih utama. Toh saniki kathah pondok-pondok sing nang jerone ana sekolahane. Nggih mboten? Putra-putra jenengan niku nek nang pondok pesantren minimal salat 5 wektune kopen. Bocah-bocah niku nang pondok wajib jamaah 5 waktu. Ki nek nang masjid kene iki jamaah hukume pripun? Sunat, nggih mboten? Sunat jamaah mula ora tau kebak. Kecuali Jumat to paling. Ganjaran ditikelke ping 17. Nek nang pondok pesantren jamaah niku hukume wajib. Wajib indal ma'had mungguh peraturan pondok. Mula jam 4 esuk putra-putra jenengan wis doprak-oprak kon tangi. Ora gelem tangi gebyur. 4:30 wis baris rapi nang masjid. Duhur jamaah, asar maghrib isya jamaah. Bocah ki dilatih disiplin. Nggih mboten?
Tangi gasik ki nek ora dilatih niku angel lho yu ndarani po. Ndaran saestu. Mula teng mriku niku bocah niki dilatih. Nang pondok ora jamaah ditakzir, Pak. Ora jamaah subuh sesuk ditakzir didek nang ngarep masjid penter jam 12 kae sak jam. Akhirnya bocah semangat jamaah. Kapan putra-putra jenengan niki salate kopen tertib 5 wektune. Innas sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar. Salat kuwi arep dadi rem sing nyegah menungso tumindak maksiat mungkarot. Kapan salate tertib, anak-anak sampean selamat, ora katut mabuk-mabukan. Allahumma. Kapan salate tertib, selamat, ora digondol garangan. Saniki cah SMP wis do boncengan lanang wadon. Niki kondisine. Siji salate kopen. Ping pindho putra-putra jenengan niku nek nang pondok insyaallah aman pergaulane. Awan bengi kumpul karo wong-wong ahli ngibadah, kumpul karo wong-wong ahli ngaji. Niki penting, Pak. Mergo dawuhe Kanjeng Nabi, al-hal tingkah laku menungso kuwi dibentuk sangka muasaroh pergaulan. Nggih mboten? Kathah putra-putra jenengan sing bocah iki nang omah nyilek ketoke menengan anteng rusak gara-gara salah milih kanca. Nggih mboten? Bocah dikumpulke, Pak. Kosok walike bocah sing nang omah ki bedigasan. Ngerti bedigasan? Cah ra iso basa petitra-petitri. Lebokke nang pondok ben kumpul karo bocah-bocah sing duwe akhlak, ngerti unggah-ungguh, bisa ndingkluk, omong alus. Sakniki niki golek anak sing iso omong alus basa niku wis angel, Pak. Saestu cah TK niku basa Indonesia lancar, wong bendina ndelok YouTube. Ning kon basa Jawa plegak-pleguk, nggih mboten? Mula diundang bapakne, "Le, napa?" Bocah sakniki lebokke pondok ben latihan dingkluk. Dingkluk niku napa to teng pondok kok kudu dingkluk, kudu tawadhu, mundak-munduk. Mergo nggih ngilmu niku sipate ngilmu ki kaya banyu, Pak. Ngertos toya. Toya niku mesti medhun goleki papan sing andhap. Miline medhun golek papan sing andhap. Mula santri nek pengen oleh ngilmu, kowe kudu ndingkluk, andhap asor, tawadhu. Nang ngarepe guru ndingkluk, nang ngarepe wong tuwa ndingkluk. Sing ngandhap asor, ngilmu bakal mlebu. Golek ngilmu kok bedigasan, ndangak petentang-petenteng, ora bakalan ngilmune mlebu. Niku rahasiane tawadhu andhap asor. Niki sakniki akeh bocah-bocah sekolah do nyepelekke kalih gurune. Gurune wingi ana guru kok dibandem sendal. Guru kok diplinteng. Mergo napa? Mergo bocah-bocah niku ming diajari golek biji. Sing penting bijine apik, rapote apik, lulus. Di pondok pesantren yang lebih ditekankan adalah akhlak, tata krama.
unggah-ungguh krana dawuhe Kanjeng Nabi pun jelas al akhlak fauqal ilmi. Akhlak kuwi sak dhuwure ilmu. Pinter kaya ngopo kowe le nek ra duwe unggah-ungguh percuma ngilmune. Niku dawuhe Kanjeng Nabi. Maka kedepankanlah akhlak. Wong awak dhewe dadi wong tuwa niku janjane cita-citane sederhana, Pak. Ora kepengin anak ki kudu dadi sing aneh-aneh. Ming kepengin duwe anak sing ngerti bekti, tresno ngajeni wong tuane. Nggih napa mboten? Sing bekti kowe wong tua sepuh sesuk gelem ngladeni. Tekan matine sok anak-anak do gelem ndongake. Niku mawon, Pak. Jenengan duwe anak jenderal ning nek jenderale ora bekti karo wong tuane ya percuma. Anake dadi juragan ning nyepelekke karo mbokne, gelem ora yo? Mboten. Lah nikilah pendidikan akhlak harus diutamakan. Ojo mung golek pinter-pinteran. Bentuk akhlak niku suwe. Ora cukup setahun 2 tahun. Barang niku nek apik nulare suwe, Pak. Ning begitu wis mancep ora ilang. Kosok walike nek barang ki ala nulare cepet. Anak sampean pengen cepet pinter mendem. Ora usah suwe-suwe le sekolah. Malam minggu kon tetek nang Muntilan. Sesuk malam minggu meneh tetek ping 3 ping 4 wis mak glogok lancar ngombene, Pak. Wis pinter. Arep ngomong kasar, ora perlu suwe-suwe wis rawung karo cah dalan. Sak wulan 2 wulan wis kumpul karo cah-cah dalan. Engko wis fasih le muni su ngono kae. Leng ngono kae. Ning nek ngomong alus maca Fatihah, deres Quran ora cukup setahun 2 tahun. Ben ketularan dadi apik niki butuh 3 tahun, 5 tahun, 6 tahun. Wis 6 tahun wae putrane sampeyan ting pondok. Insyaallah panjenengan sedaya bakal panen nggadahi putra putri sing solih-solihah. Allahumma amin. Mila kula titip sanget dumateng Bapak Ibu, putrane kondo terus le ngaji, aja oleh nek leren ngajine. Terus le ngaji, tiap ndalu didongake nggih Bu nggih. Ora ketung wacake Fatihah ping 11, ping 21, syukur ping 41 khusus kangge putra putri kula jenengan. Barokah Fatihah anak-anak niku atine diparingi padang, empuk atine, padang pikire, diwulang ngaji gampang, dinasehati manut, niku barokah Fatihah. Ning nek anak ora tau difatihai, Bu, atos. Bocah ki nek wis atos atine, jenengan nasehati ya ming mlebu kuping tengen, metu kuping kiwa. Ingkang terakhir kita dongaaken dumateng sedaya pengasuh TPQ, asatid asatidah teng Al Iman, muga-muga sedaya dipun paringi kekuatan lahir batin, dipun paringi keikhlasan lan kesabaran, gula wentah putra putri panjenengan ndadoske lare-lare ingkang solih lan solihah. Ala hadihin niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim
ghairil maghdubi alaihim waladdallin amin. Mekaten semanten ingkang dalem aturaken kathah kalepatan nyuwun pangapunten. Akhiron wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.